Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ciri utama Nabi niku seneng mikir urusan umat terus uzlah. Seneng mikir urusan umat, kebobroane umat, terbelakangnya umat, kerisauan masalah umat, kesedihan macam-macam, terus uzlah itu nyepi. Tapi bolak-balik barang nak ape, kena wong elek udah di tragedi. Akhirnya mulai Nabi Muhammad nganti dina kiamat. Iku wong aku Nabi pirang-pirang. Mulai zaman Ahmad Gulam bin Mirza, ya, sampai teng Turki entah berapa orang dibunuh karena ngaku nopo. Lalu kula nyuwun teng santri-santri salaf, ojo geman ngambil satu tirakat cek nyepi teng Wali Songo sing tanpa guru syariat. Sampai ngamek gurumu terkenal wali, nak orang duwe syariat ojo dinut. Mergo agama iku nggawa fantasi, nggawa khoyali. Nak sing ora bener ditumpangi setan. Ini ku misalnya nyepi sawangane Roh Nur kok ngeklaim ku Jibril. Mimpi ketemu Wali Songo terus ngeklaim dekne dhewe wali. Macam-macam. Di tragedi ngaku nabi, ngaku wali mulai riyen. Kok kabeh sejarah Nabi niku digawa wong sing bar nyepi Nabi Muhammad bar nyepi Gua Hira. Ya terus ngaku nabi. Ditiru-tiru nabi-nabi palsu gayane ngoten niku. Nyepi ning Bogor, Bandung, lah terus gawa napa? Wahyu. Lah santri sing aneh-aneh pondok salaf ku cara ora tau ora kadung tau mondok ra ngaku nabi, saking tau nganggo mondok dadi dikandani nak Nabi Muhammad nabi akhir zaman. Akhirnya ngakune terima wali, kok nak wali urung ditutup. Tapi tingkat kurang ajare padha mek sing ngaku nabi terus. Mergo masalah kenabian nggih. Iki rungokno tenan. Itu masalah sing nggawa khoyali. Kabeh masalah kenabian nggawa khoyali. Khoyali nggawa fantasine piyambak. Niku wong setiap nyepi Roh Nur sawangan iku pangeran. Lan niki wonten Mbah Sakur ning sing ngerti ini. Mun kula kandhani bolak-balik. Wong tarekah cek wiridan cek nyepi sing tanpa syariat rawan sesat. Mulane Syekh Abdul Qadir nate cerita, beliau suatu saat itu faizan nurun ado afis sama. Jadi ketika beliau puncak apeto ilmu hakikat, ya, pas puncak apeto ilmu hakikat, faizan nurun ado anopofis sama. Ujuk-ujuk ono nur sing ado afis sama. Mergo dimirip-mirip no Nabi Muhammad, Nabi sinten Musa. Nabi Musa pas ape roh pangeran kuwi wae cara lahir Roh Nur. Bareng Roh Nur menang. Isra naron faqala li ahlihim kusu. Roh Nur terus menang. He keluargaku kene kene aku ana nur. Bareng Nur uji parani qala ana rabbuka fakhla. Nak lek aku iki pangeran. Lah setan ora bento. Ngaku-ngaku pangeran yo mirip-mirip kaya dramatisasi zaman cerita Nabi Musa. Pas nurun adu afisama ngomong ning Abdul Qadir. Ana rabbuka wa qad akhadtu lakal muharramat. Terus Qadir gitu saiki wis nabi. Wis top, wis aku pangiranem iki saiki tak sahno ngakoni apa wae akhadtu lakal muharramat. Terus faqala ihsa ya lain. Laknat. Terus dari setan bima alim tu anni syaitan. Kowe kok roh nek aku setan. Maka bikaulika akhadtu lakal muharramat fa'alim tu annahu la ya'muru napa bisfahsya. Itu artinya apa? Ketika Syekh Abdul Qadir digudon nur ngaku pangeran, padahal Syekh Abdul Qadir pasca Nabi Muhammad. Artinya potensi orang-orang soleh wong-wong wiridan digodho ngaku-ngaku pangeran itu tinggi. Ya, tapi wong maca manajib ilingi wak pitik lho sing mari ilmu ngene iki mati lho. Mulane dosa maca manajib ilingi wak pitik. Dadi manajib itu termasuk mengandung wong ape mundhak ilmu hakikat cobane dhuwur. Ora trimo zina seneng rondo mboten. Kelase dicoba sawangane pengaku nabi.
Ya kok Abdul Qadir pas sampai puncak ilmu hakikat digodha faidan nurun adu afis sama. Tapi gara-gara Abdul Qadir kuat syariate, yaiku duwe pembakuan ilmiah, duwe akidah sing mantep nak ana la ya murubil. Allah kok ngongkon jorok ku gak mungkin. Ya padha saiki kabeh Nabi Falsa iki ngalalo wong ra bibene, wong ra apa-apa raso lat gak poso. Iku ya padha karo wakot abastul akal muharram. Mane sing ngaji ning kene ada dan wali songo kesuwen tak haram. Iku ora oleh. Wong ngaku Nabi dhewe kudu kuat syariate. Ya nak ziarah, tapi ora usah kesuwen. Mergo kok kowe dhe fantasi dhewe, weteng lesu tirakat 3 dina, bawur roh rodok nyamun jare nur, padahal bawur kelaparan dhewe repot. Bawur 3 dina ramangan utang akeh terus mbok anggap iku napa? Nur. Sak kelebatan ana wong liwat mripat bawur jare Nabi Khidir. Kan repot. Lho niki tenan, kula cerita bahwa sejarah ngaku Nabi itu panjang. Sak se Abdul Qadir tau digodha faidan nurun adu afis sama. Terus Abdul Qadir digodha. Iku sing penting kata-kata terusane ning manakib ku terusane ku ekstrim. Bima alim ta'ni setan. Saya setan kok roh aku setan. Mergo kowe ngolehno barang haram. Fa alim tu annahu la ya'muru bil tapi jarene setan iki mrubeleng-eleng setane mending ngene. Ya Abdul Qadir, kowe selamat sangka godhaku iku bi ilmil ka asyariah. Mergo kamu sangat menguasai ilmu syariah. Terus walaqad adlaltu bi mislata sab'ina min ahli thariqah. Biasane ngomong thariqah tak godhongine kepleset. Setane dhewe ngakoni orang paling gampang kegodho wong napa? Thariqah. Teng manake Pak ngoten lho, Pak. Walaqad adlaltu kesesatan ngene iki bolak-balik tak go nyesatno wong thariqah. Lalu kalau jeeling zaman Wahidiyah diharamno oleh Thariqah Mu'tabarah dan sebagainya itu mesti faktor klaim, ya faktornya apa? Klaim. Tiap maca sholawat iki bayangane ana nur, tiap maca sholawat iki bayangane dihadiri Rasulullah. Lah klaim-klaim atau fantasi-fantasi ini nak tepaan wong di syariat mungkin punya kendali karena punya aturan baku. Misalnya gak mungkin ngaku Nabi, mergo sadar betul nak Nabi Muhammad Nabi akhirus zaman wa Allah Nabi ba'da gak mungkin sausé Nabi Muhammad ana. Tapi siapa yang menjamin bahwa orang-orang Thariqah itu syariatnya kuat atau prinsip akidahnya apa? Kuat. Karena agama ini melahirkan mitos Nabi Khidir, mitos Roh Kudus, mitos dipetuki Nabi fil manam atau yaqudutan. Mitos-mitos ini itu kalau betul wali mungkin iya, tapi masalahnya kan tidak semua orang yang menjajaki itu syariatnya kokoh. Sehingga bener omongannya setan mang, ya Abdul Qadir gue selamat, mereka syariatem kuat, lalu bolak-balik nyesatmu yang ini wong Thariqah terus bangga final mereka ketemu pangeran diolehno barang haram. Akhirnya ciri utama wali palsu, nabi palsu terus dosa enak dewe. Nah, pirang-pirang toh ada wong terkenal wali tapi pegawai nganggu wong, terkenal wali pegawai beladis tukang bodoni. Wah, nek ada pirang-pirang ya mergo ciri utama wali itu terus bebas nglakoni macam-macam. Mereka ciri utama wali versi wong sing palsu-palsu itu bener setan wow. Abahatul akal muhar rahmat. Iki bebas. Ini ditanya mulane kudu kuat, syariat kudu kuat. Nak mboten dadal-dadal. Mergo agama niku fantasi. Saya kemarin seminar di Jogja, kenapa masih ada orang ngaku nabi dan rata-rata orang soleh? Mboten ate, gak mungkin sing ngaku nabi bajingan to gendho, rata-rata wong soleh. Mergo wong soleh itu terus go fantasine dhewe, iku mau terus wiridan munajat dhewean. Lah pas dhewean syariat ra kuat kegodha setan. Lah musaddiq pas bertirakat ngakune nabi bertirakat teng Gunung Bogor ki mboten. Pas dek ngaku nabi nulis buku ya jenenge Masih Al-Mau'ud, yaiku Imam Mahdi sing dijajekno. Agama memang punya fantasi begitu. Nabi Muhammad ku dawuh engko ning akhir zaman iku ana Imam Mahdi. Imam Mahdi cirine ngene. Lah tapi wong terus kadung ngrasa dekne mirip ciriku, repot. Akhirnya ngaku dadi Imam Mahdi.
Lah repote mitos-mitos tentang Imam Mahdi iku diikuti hatta wong abangan. Iku sing dikenal wong abangan iku jenenge ngenteni Ratu napa Adil. Udah wong PDI dari iku Megawati. Engko jare wong NU iku Gus Dur. Repal. Jare kelompok Musodek ya iku Musodek. Ben barang ndelok kabeh. Nah, mergo ana mitos napa Imam Mahdi. Ratu Adil macam-macam. Lha iku gawane aku. Lan kula setuju mbek ahli hadis. Wah, hadis ngono iki protesi kabeh cara hadis main repot. Harga aku gue fantasi gile-gile aku gue fantasi. Nah, fantasi itu nak syariat ora kuat. Iku wong terus subjektif. Nilai awake piyambak. Ya kok toriko itu. Tiap mursyid ngeklaim sanate paling mutasil untuk Rasulullah. Tiap mursyid ngeklaim dia untuk alamat kau pengiran. Nah, itu kan boten sehat. Persaingan begitu boten. Harusnya boten ngoten. Secara syariat afdhalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah ya titik. Cek mursyide sapa wae, gurune sapa wae, asal wiridane la ilaha illallah afdhalul zikri. Wong cara syariat unggule la ilaha illallah mergo dawuhe Nabi afdhalul zikri fa'lam annahu la ilaha titik. Cek mursite sapa wae berwiridane la ilaha illallah mukhlishan bihi qalbu ya dakhalal jannah. Lah pula mursyid tempat nak pas muni la ilaha gak ikhlas. Wong jare Nabi mangqala la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu dakhalal jannah. Berarti aturan mainnya ku nyaratno mursite ta nyaratno ikhlase. Ya ikhlas. Tapi tahu-tahu ana perkembangan thariqah semacam-macam. Tiap thariqah ngeklaim paling mutasil. Ya torek kok ngeklaim wiridane paling cespleng. Wiridan cespleng ora yo karek angger kalimate thayyibah wong ikhlas ngoten tok cara agama kalimate thayyibah wonge napa? Ikhlas titik. Gurumu wali sundul langit nek wiridan gak ikhlas demi pilkada. Tenan. Tak oleh wiridan nanti gedek ping 1000 tapi demi pilkada perkara undangan tim sukses. Nah, pangeran nak mencap-mencap. Entah oleh gedek-gedek. Syarat wiridan kudu mukhlishan biha napa? Kok itu. Lho soal cara syariat wong wajib terlibat pilkada urusan fikih, urusan syariat. Kita harus memilih pemimpin yang baik kok urusane fikih. Nek urusan la ilaha illallah gedek-gedek ora urusane mbek tim sukses. Urusan wiridan. Mari kalau nanti ditanggapi yang Muhammadiyah, apa betul Pak? Gedek-gedek bagian dari syarat baca la ilaha illallah? Ya enggak, yang syarat itu ya ikhlas itu. Dot angen-angen gedek-gedek ora wong wiridan tok, wong nyanyi lah ya gedek-gedek kan repot. Terus kok wong duwe watak spontanitas, wong nyanyi ya gedek. Lah umpama gedek-gedek ora ya mirip wong nyanyi. Mulane sing ra mirip ya ikhlas niku cara kula intine sementing napa? Lah soal ke spontanitas gedek-gedek urusane dhewe-dhewe ora kowe tok. Wong nyanyi gedek-gedek, wong bar cabur gedek. Nah, rute gedek-gedek kok. Mengane bener Kanjeng Nabi sementing mangkola la ilaha illallah mukhlishan biha napa? Qalbu. Sementing napa atine napa? Ikhlas. Nah, termasuk ikhlas zaman akhir iku nek wiridan ya ora usah kepen dadi wali, ora usah kepen dadi nabi. Mergo nek kepen dadi wali dadi nabi ya termasuk ora ya. Ini berarti gue wiridan jaluk kompensasi. Marip tuh. Gusti sampean tak kei persembahan aku ngucap la ilaha ping 1000 tapi aku angkat dadi wali kok jenenge njuk kompensasi. Ini termasuk ora ikhlas. Paham ya? Jadi cerita ya ayyuhal mudaththir wong sing kemulan itu nabi cara lahir perjalanane bar teng Gua Hira nyepi terus mulai jadi nabi. Saiki ditiru mirip-mirip ngoten niku. Mulane jarene hikam setan niku nggodha wong saleh iku luwih seneng timbang nggodha wong maksiat. Mergo maksiat itu tauhide cek waras. Iku bermaksiat istighfar bermakna. Nek wong taat itu tauhide setan mesti diuji ku gak maksiat langsung tauhide. Iku mau saleh-saleh dhewe ngaku dadi nabi. Ya aminuddin yang saleh bedino wiridan. Tapi pas roh cemleraten nur jadi iku Jibril terus ngaku dekne ketemu Rohku Kudus. Musotek tengok dia yang soleh, dia yang soleh. Tapi terus ngaku dadi nabi.
Lha dulu aliran sesat yang terdepak. Sampeyan tak ceritani, sing terdaftar teng Depak juga iku 240. Iku tipikalnya wong-wong soleh, wong sing ora tau gento, ora tau dadi germo, tipikalnya yang soleh. Tapi soleh sing pun gadah versine piyam, duwe fantasine piyam. Jadi fantasine dhewe sing mari perkara terus ngeklaim paling bener paling Lan kula ngaji seneng gawa kitab nu seneng. Kudu disyariatno nak ngaji kudu gawa kitab. Ben ana panduan, wonten apa? Panduan. Ten nggo kitab kabeh wong nggo fantasine piyambak. Kalau tak cerita menyangkut fantasi itu ekstrim. Kados perfilafane Thariqah Tijaniyah. Thariqah Tijaniyah diperdebatkan mulai pertama rawuh teng Indonesia sekitar tahun 26. Ini sing beton itu Kiai Buntet Cirebon. Paham saya kira sing beton saking mungkin Buntet Cirebon. Nganti saniki diperdebat. Jadi Thariqah Mu'tabarah nate diputusno teng Surabaya termasuk Mu'tabarah. Di-cancel malih jare ora Mu'tabarah, jare Mu'tabarah nganti saiki perdebatan. Nah, sing mainstream sing pun dinggo kan Naksabandi tadi napa Qadari. Iku perkarane ki sederhana. Ana klaim bahwa wiridan sing disusun Syekh Tijani iku wiridan paling afdal. Sholawat sing disusun beliau ya paling baik. Lah muni paling-paling iki cara wong syariat itu kan masalah. Karena wong syariat wis duwe standar baku afdhalul dzikri ya misale la ilaha illallah. Sholawat paling apik ya sallu kama ra'aitumuni usolli. Lah Nabi mari sholawat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Nabi. Sholawat sing resmi niku tok. Sholawat sing mutasil tok Kanjeng Nabi redaksi sing dadi salat niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim. Nah, wong nak sak ngalime kula, sak ngalime tiyang-tiyang ngalim sadar selawat paling apik sing salat niku tok. Liyane niku selawat kompensasi. Kula bolak-balik ngomong teng ngaji-ngaji. Selawat paling apik selawat sing digo salat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad ya sholli ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum. Ya Allah, jenengan maringi sholawat teng Kanjeng Nabi Muhammad, kados jenengan maringi sholawat teng Ibrahim. Terus sampai ber. Kenapa ini sholawat terbaik? Mergo ikhlas, gak ada kepentingan. Jajal sholawat-sholawat gaweanem, kok sholawat mujiat. Nyebut Muhammad pisan jalukane aneh-aneh. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nyebut Muhammad pisan tok. Bariku laporan kepentingan, proposal ya pangeran. Ya mau sholatan tunjina biya min jamil ahwali wal afat. Sholawat sing nyelametno minal ahwali wal afat. Wa tabilana biya min jamil hajat. Kabeh hajate kesampaian. Padahal sebagian hajate wong kriminal. Lho nggih, lha berarti kriminal seperti misalnya ana cawe wedok wayu anake kiai iku mesti roh sampeyan muni nauzubillah ya Allah, mugi-mugi ora entuk caiku. Sampeyan ndonga kepentuk caiku. Lah nek pengiran nyembadani rak musibahno caiku nggih, Pak. Nggih, Pak. Tiap wong di toko kepen tokone paring laris. Lah nek pengiran nyembadani kek bangkrutno toko liya. Yo ngono kriminal cara kula ngoten lho. Kriminal. Sebagian karepe wong kriminal. Kabeh wong ndonga kepen dadi bos. Iku artine kan wong liya kan dadi buruh kan. Ora usah min jamil hajat ya Gusti sebagian hajat kula jenengan kabulno. Ora usah kabeh. Kabeh nuruti cangkeme wong ora tau warak, wetenge ora tau warak. Kalau betul nanti, dong pengen jadi ki sukses, jadi wong gede betul nanti. Kalau nanti dong pengen jadi dari pangeran kita. Nah, waktu balik Nabi asal hoyat sampai no derajat tertinggi lah, derajat tertinggi Nabi aku Nabi. Ya kita memang baca, sholawat kayak sholat ujat kita baca, tapi rasa gue jiwa, yo col. Kalau nanti mau coba pisan video, manjen gaweane ulama tak hormati tak wocok, tapi tengah hati kalau gak serk. Maca Muhammad puisan bariku gak barbar misolatan tunjina biya min jamil ahwali wal afat wa tatilana biya min jamil hajat gak terima watu tahiruna biya min jamil ora irai gento iso min jamil sayiat sayiat wis kadung kon nyucekno min jamil sayiat wis kadung napa
Ora kadung bek piye. Bedino ngrasani tangga, pas nyai paling kiai paling pas apik tenan mbok pirang jam sedina. Sedina 24 jam, paling mulang turutan, mulang juz amma paling bar magrib nganti isya ra sak jam. Dan nek kiai gede misalnya tiap bar subuh bar magrib mulang paling lagi 3 jam. Berarti cek 21 jam sing digoleh-alih to. Pak muni waktu tahirun ambiyan jami'is. Saya atis kadung bek. Rapek iki zaman akhir. Wiridane ngenteni orderan. Istighosah kubra ngenteni diorder tim sukses. Mbok pas kaji golek badi. Ya kelompok KBIH yang mbok golek napa? Lah di zaman akhir pas ibadah rawan kedunyan pemenang pas ora ibadah. Kok nganti suci menjami isai? Ya. Padahal cara Quran ra ono ngono iku. Cara Quran malah wong kecenderungane kon ngaku dosa sik. Syarat istighfar mandi nak wong kon ngaku salah sik. Pangeran peksa ngaku salah sik. Soalnya kok nyepura nomor loro, sementing mulane pengiran mari donga ning Quran, Rabbana zalamna anfusana. Jadi kabeh donga ning Quran iku nyarekno wong kok ngaku sik Rabbana zalamna anfusana. Donga warane Nabi ki ngoten. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma ya Allah, kula nyuwun bau reksa, nyuwun perlindungan dari kejelekan yang sudah saya lakukan. A'udzubika min syarri ma. Ngaku elek ta ngaku apik? Ngaku elek ya. Abu ulaka bi nikmatika alayya. Gusti kula balik beto nikmate jenengan. Wa abu bi dzambi. Mengke kula sowan jenengan nggih beto dosa kula. Wa abu bi dzambi. Intine ngaku dosa apa ngaku bener? Lan cara kula selawat paling afdal tapi selawat sing diajar Rasulullah mergo ikhlas. Lah betul ikhlas pundi mo ya Allah sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali. Gak ngajakno proposal blas, ora ngajakno permohonan blas. Gusti Kanjeng Nabi jenengan ke selawat kok jenengan ke selawat teng Nabi Ibrahim. Jenengan berkah Nabi Muhammad kok jenengan ke berkah teng Nabi fil alamin innaka Hamidum Majid. Blas gak ono proposale. Nah, salat ujian tak berapa? Proposal. Ya nak elek ora, tapi udah kuwateh terus kualat. Kalau coba dulu ya bisa video setahun minggu lah, gue ngregani gawean ulama lah. Video apa bisa? Oh, akan penjaluan. Selawat akan apa? Penjaluan. Jadi Nabi ya berat taruhane nyawa. Sekarang dia maca selawat pisane gak akan penjaluan. Ora oleh urip ngoten mboten nangis. Mun kula terangno kula baleni malih. Terus saat Nabi sebelum jadi Nabi ini ku uslah tengene ku akhir. Mikir masalah umat, masalah kebodohan, kemusyrikan, keterbelakangan. Terus beliau mendakwahkan diri sebagai Nabi. Tapi kaifiah ngene iku nglahirno tragedi. Iku wong-wong sing sesat dengan cara yang sama ngeklaim dadi Nabi. Mulai zaman Ahmad Gulam bin Mirza nganti teng Turki tiap hari ana wong ngaku nabi. Tiap hari ana wong ngaku nabi. Terus nang Indonesia mulai dia Aminuddin Rezeki Amalillah ketemu Jibril sampai terakhir Musaddiq. Musaddiq ku jek apik langsung ngaku nabi konangan wong akeh. Artinya terus gampang difatwani Tapi prakteknya teng Indonesia itu ribuan yang enggak Musaddiq. Ya sama kenal dukun-dukun top itu gaya omongannya mirip Nabi. Ada orang anut tanggalku delok orang nganti rong dina ora musibah. Malah mirip pangeran omongannya malah mirip Nabi, mirip napa? Pangeran. Nah dia ketemu dukun-dukun sing wis ngawur-ngawur wis omongannya mirip ora mirip Nabi, mirip napa? Pangeran. Omongan ku ora didindel diteni piye ora piye to. Sing gawe donya pangeran ya diteni buotem. Mulane urip tauhid sing mantep, nek ora mantep niku kaya wong Indonesia aja. Nah, dukun-dukun tem ngomong mirip pangeran, mirip dekne sing ngendhalekno alam niki mboten. Nek ra ana tanggalku, misale kuwawen untuk bencana, mari ra ana tanggalku, kandhane setu wajib, wis tu kliwon ora oleh kawin. Kawin malah untuk musibah. Lha sing iki musibah dekne. Wah nggak usah bilang ngandelin dukun. Mau dukun ngongkon kawin kula setu, buat tanggalnya apik lah kula milih Jumat. Nah Jumat cara dukun apik milih setu. Pokoknya sementing ra nurut napa? Dukun. Nah. Wah wis nggak usah bilang cari dialek terus.
Mereka ora trimo ngaku nabi, dene ngaku koyo pengiran. Kita harus melawan atas nama syariah, kita harus melawan. Kita harus sesuai syariat. Kawin sing apik piye? Kawin sesuai sing digambarno Kanjeng Nabi. Yaitu satu perkawinan sing kita niat fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Satu perkawinan yang kita niati untuk melawan perzinahan. Satu perkawinan sing kita niati ngurip-ngurip sunah Rasul. Titik. Soal tanggal cara kula paling apik ya Ahad. Kok gak ngel-ngel wong, Ahad kan gak jam kerja. Ada kawin masih tanggalnya apik Rebo jam 09.00 itu cara kula serapik. Ngel-ngel wong ning jam kerja bareng. Ciri utama syariat itu la dororo wala diro. Ngel-ngel wong pas jam kerja ora apik. Nek kula mung syariat aja sing berlaku. Ndak, ini memang harus diatur. Kira kawin, anak itu jam-jam kerja. Ya sederhana saja karena secara syariat nak iso aja bahayakno awakmu dhewe, aja bahayakno wong liya. Iya, aja ngrugekno awakmu dhewe, aja ngrugekno. Berarti secara umum ke Indonesia milih dina Ahad misalnya kan relatif tidak jam kerja atau di atas jam 4 sore kan relatif tidak di jam kerja. Mau sampai haram, ini ora sampai haram, ini podo-podo milih secara syariat hindari. Mergo piye wae cara syariat itu ukuran umum syariat apa la dororo wala diroro. Ora oleh ngrugekno awake dhewe tapi ora oleh ngrugekno wong liya. Mulane kados Ki Memun ngaji jalalan ya Ahad. Kados kula nggih milih Sabtu sore kalian Ahad. Karena relatif itu tidak jam-jam yang mengganggu jam kerja. Itu secara syariat mesti baiknya karena ya sesuai aturan apa la dororo wala diroro. Dukun ngitungnya kan gak ngono, wetone Selasa pon, kok kudu ketemu iki pon. Duwe to 13 tiba nganten mati, nganten modern kok kono le ngitung wis nganggo perimpon pateng krontel. Iki mau gaya tok. Ya tribone kitabe sawangane kuno, macem ngono meyakinkan. Nek dukun mbek watuk sithik-sithik lho. Kok iso dindi. Cara kula wong nganggur dibiayai. Nek nang lunak-lunak ana takok, omongane ra barbar wong nganggur. Jajal dekne pegawai bank, ora sempat ditakoki tanggal gelem jawab. Jajal dukun sing ahli klinik saiki angkat jadi pegawai bank. Ijek meyakini klinike ta ora kira-kira. Ora gaji tetap bendira kantor lali ilmune klinik. Nah, artinya dekne jerak-jerakno ilmu, jerak-jerakno ilmu ngene iku pancen profesine. Yaiku nyatane sing dikawekno nganggo tanggale dekne sepegatan ya akeh sing kere ya. Akeh. Dek dhewe nak dukune mandi uripe ngono-ngono wae. Mane ketika nek Kanjeng Nabi ana sahabat tapi nekani dukun kena iman la tak tulkuhan. Tapi saya wong jahiliyah kan paling seneng dukun. Nabi masa kita ndak ke dukun. La tak tulkuhan sampai Nabi ngendikan ping 3. Ojo-ojo di dukun. Dibaleni ojo-ojo ning dukun. Mergo ngendikan Kanjeng Nabi dukun rata-rata duwe hadang. Hadang iku nyolong berita kok aras. Iku fayat bimi atikis batin. Terus sangka informasi iku diwolak-walik diodak-aduk nganti terjadi ratusan kebohongan. Ya sampeyan saiki penggalih secara syariat kok mboten ratusan kebohongan sepundi. Kawin sing berkah cara syariat ya fasfar wizatid din golek wong wedok sing agamane kuat. Tapi tahu-tahu nak nuruti dukun sing tanggale cocok. Lah wis rubah cara syariat kawin pokoke sing iso aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Baik satu perkawinan sing kita bisa melawan perzinahan. Tapi tahu-tahu cara ukuran dukun nganggo ukuran tanggal mek dina. Paham ya? Itu kan masalah-masalah sing dirubah-rubah. Nah, omah cara syariat sing apik piye? Ya omah sing nggono ana sarana tamu, sarana ibadah. Tapi cara dukun sing madhepe bener pas pendiriane wetone bener. Itu kan masalah-masalah sing diwolak-walik terus. Paham ya? Dadi sakniki niku dilatih. Syariat iku sing kuat. Nak syariat ora kuat kowe rawan sesat. Iku mau kula baleni malih karena ciri utama agama iku nglahirno khoyali. Khoyali iku fantasi. Termasuk Syekh Abdul Qadir pas ape puncake dadi wali wae faidan nurun adu afisama terus muni ana rabbuka qad abahtu lakal muhar
muharramat. Syadul Qadir aku iku pangeran. Saiki kita tak bebasno nglakoni barang haram. Lah kenapa setan mendo-mendo dadi nur? Mergo ngerti zaman kisah Musa, ceritane Nabi Musa ya mirip-mirip roh nur. Terjadi Syadul Qadir ihsa ya lain. Ko jancuk setan laknat. Terjadi setan bima alim ta'ani syaitan. Yaiku bikaulika abahtul lakal muharramat fa'alim tu annabu ala ya'muruna bil fasya. Mergo kowe ngolehno aku nglakoni keharaman. Aku ngerti nek Allah gak mungkin ngongkon barang haram. Lha padha nganti saniki. Kabeh liya Aminuddin Musoddin sawangane ya roh nur. Mergo setan godho wong soleh-soleh liwat fantasi-fantasi kesalehan termasuk roh nur. Mulane syariate dikuati. Mulane jarene setan, Syadul Qadir, kowe slamet kok godaananku. Tapi walakot adlal tu bimisliha sab'ina min ahli thariqah. Aku sering nyesatno wong thariqah lewat model ngene. Kok anggere wong saleh mesti fantasine ngoten. Cek muni ngimpi ketemu nabi sampai nabi Khidir sampai roh nur sampai roh macam-macam. Tapi kita kudu syariate sing kuat. Lan nabi-nabi palsu cirine bebas ora salat. Kok musode kemarin wong oleh ngawini bene bareng dan sebagainya. Nah, aliran sesat nang Indonesia 240 niku kabeh modele aneh. Niku wong saleh kabeh. Tiang saleh sedan ada ora germo ora gento. Ya wong ketunan nama aku itu bilo. Tapi justru kesalehan itu melahirkan fantasi. Nggih, nek sing syariate ra kuat, fantasi piyambak. Ya kok jenenge petinju ning Malang, lagi soleh pirang dina pirang wulan wis gawe garapan anyar oleh soleh bahasa Indonesia. Gara-gara fantasi kesalehan yang mengatakan dia sholat itu beneling pengiran, apa artinya maca Arab nek ora paham. Wong iso eling napa? Meneh lagi soleh pirang dina sebagai istihad fantastis ngono. Intinya apa wong nak ora nganggo kekuatan syariat, nggo fantasine piyambak. Ya. Mulane toreko-toreko itu dikritik habis-habisan oleh orang syariat mboten kok gedeng toreko mboten. Sing dikritik ku biasane wong toreko duwe fantasi-fantasi sing kadang fantasine ku beda mek keputusane syariat. Nah toreko nggih sae. Tapi gini kok selalu ngelero fantasi-fantasi sing kadang bertentangan mek syariat. Kaya bayang nomor C di ben iso nyafaati ning dina mahsyar macam-macam. Padahal sampean ndelok ning hadis syafaat, Nabi Ibrahim lho angkat tangan. Lha cerita teng ngene hadis-hadis sahih Nabi Ibrahim angkat tangan mboten zaman dijaluk syafaate. Mboten fair mau nate-nate ngaji. Nabi Ibrahim angkat tangan mboten. Pas dijaluk syafaate. Nabi Nuh angkat tangan mboten. Angkat tangan kabeh pas ning ora-ora mahsyar kabeh Nabi angkat tangan. Ini betul. Pertama wong jaluk dengan Nabi Nuh. Ya ini keadaan sudah sangat darurat. Srengenge mbon dheke mekaten. Wong wis telep ambek kringete piyambak. Mbok jenengan isfa lana rabbak. Mbok jenengan syafaati. Jare Nabi Nuh lastu mahunalika aku ora iso nyafaati. Mergo aku tahu maksudno umat nganti entek lubis dan itu ternyata Allah gak berkenan. Wis ketekon ngene Ibrahim. Ibrahim gak aku gak iso. Nabi Musa gak iso, Nabi Isa gak iso, terus lagi Nabi Muhammad sujud ning pangeran. Ayo, lha nek delok hadis iku ngeri. Mone terima mursyid Nabi Ibrahim angkat tangan. Sementara ciri utama wong toreko ngampanyakno sawangane sing ora toreko sebenarnya ora-ora masar gak ono sing nyapaati. Itu kan contoh-contoh. Kita tidak mungkin gedeng toreko tidak mungkin. Toreko itu sesuatu yang baik, itu pasti kita mendukung. Apalagi di zaman akhir banyak kelompok musik dangdut kok notoreko mbok gedhinge kelompok wiridan mbok digedhinge malah keliru tapi ada fantasi-fantasi torekot yang secara syariat harus kita luruskan kayak fantasi anane syafaat ning ora-ora mas piye cara hadis kae niku Nabi Ibrahim pas iku angkat tangan Nabi Nuh nggih angkat tangan cerita tentang hadis syafaat detail menyangkut syafaat bahkan Nabi Biabak lu grogi. Saking grogine Nabi nu nak zaman beliau sugeng. Nu nak wonten sahabat nangis ya Rasulullah kula syafaati jeneng benteng yaumul mahsyar. Jare Nabi fa'inni bi kasrati sujud. Iya aku iso nyafaati nek sujudem sing akeh.
Kemudian Nabi Bapak butuh duku kan, jawab bisa nyafaati nak kue dewe rapot sujud mah, ada. Fa'in nih bikasrotis sujud. Mulai istilah pangeran, kaji Nabi untuk hak syafaat itu ngenteni akimis sholat tali dulu pisang sila gosakil laili wa Qur'anal fajr inna Qur'anal fajri kana masjidah wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Mat nak tahajud terus, iku cek mungkin asa ayat asa karobuka makomam. Jadi makom Mahmud itu rata-rata ulama darani as-syafaatul uzma. Iku Nabi ngajakno proposal iso nyapaati iku puluhan tahun tahajud. Iku cek dalam proses pengajuan proposal sebagai hak nyafa. Gue ini mursyid tukang koordinasi masa wiridan yang ini order ngeklaim bisa nyafa itu masalah-masalah. Jadi kita ini mesti setuju dengan thariqah mesti setuju. Tapi fantasi-fantasi sing mukhalifun di syariat itu harus dibenarkan. Mereka nak fantasi ki dituruti melahirno tragedi-tragedi syariat. Ya melahirno tragedi-tragedi syariat. Misalnya wiridan la ilaha illallah nak sumur sithik iki gak mutasil, nak iki mutasil. Wiridan la ilaha illallah afdalu dzikri fa'ala man la ilaha illallah cek nganggo mursyid, ora nganggo mursyid mesti bener nak wiridane la ilaha illallah. Apa mana nak wiridane muflisan biya napa kol. Nak wiridane Dalam salah paham nggih, kula boten gedeng thariqah boten, tapi fantasi-fantasi sing bertentangan dengan syariat harus diluruskan. Nak ora dilurusno kaya kasus Abdul Qadir mau setan muni nggih, walaqad adlaltu bimisyadi bil hadisa, maksudnya dengan peristiwa ini aku sering nyesatno min ahli thariq. Setan itu terus go fantasine piyambak. Ya mau sawangane roh nur. Sawangane roh Nabi Khidir, sawangane roh wali abdal, wali kutub. Itu kan ngeri. Iya nak tenan, nak ora. Lah ditane tenan wae ora yang mau diukur mbek syariat sing diomongno ndekne sesuai syariat apa ora. Lah roh syariat kuwi mau kita balik nek hukum-hukum dasar syariat kados fikih. Nggih, kados fikih, kados tafsir, wae hukum baku-baku napa syariat. Enggak niku wae teng kampus-kampus wong nyekel wong wedok gak wudu. Ini biasa mau. Karena dari al-mu'min kulluhu thahirun, mukmin wis suci, dari salat terus ana kok wudu. Kok ngeri. Zaman akhir. Jadi sampean mikir ya, jadi kenabian itu satu sakral, hal sing suci. Tapi karena kenabian itu lawang lahirno fantasi terus ngaku nabi pirang di ya, termasuk riyen tragedi teng India Ahmad Ghulam bin Mirza jenenge ya Ahmad. Mergo dekne go fantasi nak Nabi Muhammad itu nama lainnya Ahmad. Nah dekne tepaan mulai cilik jenenge napa? Ahmad. Jenenge ana apik-apik ben niru Muhammad malah nandiki Muhammad. Aliran Nabi Ahmad dia jenenge apik Ahmad Ghulam bin Mirza. Mereka dia ngaku nabi justru karena jenenge lah musaddiq ngaku nabi mereka dia jenenge musaddiq nih, musaddiqan nih lisanan Arabian nih. Nggak repot ya. Dia ngaku nabi lewat fantasi Quran, rumang samu lawaran dia. Yang abang kan ono mitos ratu adi, ramane pengikutnya musaddiq wong abangan yo akeh ribuan. Mereka wis seneng. Ono nabi sing abah tulakal muharramat, lha oleh ra salat. Lah iku tanpa nabi pun sing ra salat ya jutaan. Mane nek dadi nabi sing ora wajibno salat mesti pengikutan juta. Mesti rugi sing ra salat ya wis juta. Pinter dekne dadi gawe menawa nek ngalalo zina malah puluhan juta amin. Tapi yang jelas kalau cerita tentang jenengan, mulanya sing ngaji kalau tentang mriki mulai detik ini enggak boleh ziarah wali songo suwe-suwe. Ini ziarah. Koyok sing dikatakan Nabi faziruha fa innaha tudzakirukumul akhirah. Ziarah iku sunat mergo ngelingno mati. Tapi di ziarah sing berlebihan terus nginep seminggu ning makom itu cara kula tetep salah. Itu kuwatir kula nglahirno fantasi, ketemu jin, kok nang kowe muni Nabi Khidir. Mbok bareng tolong dina ramangan bawur jare roh nur. Bawur mek nur mbok padak. Loh karena kejadian begini itu banyak.
Akhirnya kita itu sering di wong soleh, tapi soleh-soleh sing malah mengganggu syariat. Tenggene Yogyakarta, tenggene Purwodadi itu banyak ribuan pengangkut bakal Jogo. Itu mereka rasa sholat dan mereka ngeklaim sering ketemu ruhe kali Jogo. Syariat. Cara syariat itu sholat 5 waktu, sholat 5 waktu. Tak nganti katut aliran-aliran ngoten niku mun repot. Kulo nu kampanye, kulo nganti mati akan kampanye begini terus. Musyrik itu barang sepele. Artinya sepele itu ya dia ngaku nabi terus terang itu masih baik. Artinya gampang dihabisi, gampang disudahi. Zaman celok aliran-aliran sesat sing ora konangan. Itu ribuan di Indonesia. Tapi duwe fantasi syariat, duwe fantasi sesuai agama. Kok kene menyangkut bodoh. Bodoh itu masuk Indonesia itu bodoh 4 dino. Kabeh ngeklaim bener. Sampe delok sing japos ning koran-koran no. Sing bajane keliru wong cobaan, iya to ora? Keren-keren Indonesia itu. Masalah aliran iki suhune, buento terus seneng gawe napa? Aliran klunak no dari ketemu Nabi Khidir, ketemu Nur, wah wis ribet. Itu tadi Indonesia itu syariatnya tidak kuat. Mana mulai detik ini juga nih buat tenang. Soalnya kepentak korup ilah, sholat sing bener, dimulai sangka wudu sing bener, nutupi aurat sing bener, rukuk tumak ninai sing bener, nak sujud tumak ninai sing bener. Karena kaifiah takorup kayak ini sing diajaro Kanjeng Nabi. Kena sholat Fatihah sing tartib, nak rukuk sing tumak nih, nah nak sujud sing tumak. Soal kita ziarah wali songo ya ziarah sebagai penghormatan pada pendiri atau pembawa Islam teng Indonesia. Tapi rasa nginep di ziarah Fatihah ya sudah begitu. Mergo nak iku nganti model takorup sing nandingi takorup sing resmi kok Kanjeng Nabi, mbok nglahirno sekte-sekte sing enggak terkendali. Menawa Jawa iku ngombe zam-zam, ngombe banyu di Sunan Bonang, mantep Sunan Bonang. Ya, bener-bener. So wiridan ning Sunan Bonang mbek ning masjid menawa mantep afdal ning Sunan Bonang, betul sih. Jelas cara hadis nak wiridan paling apik tetep di masjid. Ini masa mau krono fantasi sawangane ketemu Sunan Bonang, Sunan Kali. Kowe nuruti fantasi nek ya, apa tenan ketemu kan wae napa? Iku wae bodoni rata-rata. Sing ning kono seminggu, 2 minggu muni ngono bodoni. Mereka kenal jebule kejerat utang. Ujung-ujungnya ra krono seneng wali iku tapi setengah pelari. Ya jajal wis kena nganti akrab kenal. Ujung-ujungnya ra wong masalah kabeh. Munine tawasul saking senenge wali ya mergo ki rapati kenal. Engko harus kenal tenanan. Ya gledek perkara kebulet utang. Kebulet lagi berarti PHK. Lah iya iku enak tenan ceritan rata-rata nek kenal rata-rata bulet kok. Entek bulet kira-kira agar kita mati seminggu ngerti kenal rata-rata wong bu. Nah sing waras-waras gitu biasa mawon siaro. Ya tapi sing waras wae ya masalah. Kadang koordinasi ini ya bisnis. Ya padha wae masalah meneh. Dengan bentuk yang berbeda. Gawe koordinasi ini ya bisnis. Ya padha wae masalah meneh. Dengan bentuk yang berbeda. Gawe selisih ongkos bis sembuh kok. Soalnya zaman akhir ibadah di bisnis no. Lah haji kurang sakral. Mulai terima wali songo. Haji ibadah paling sakral. Itu Menteri Agama membusek di penjara gara-gara bisnis ibadah apa? Haji. Menteri sak dirjane brusak nang penjara bisnis. Kabeh sing dicekeli polisi rasa-rasa penyelenggara haji ONH plus. Menunjukkan zaman akhir wis rese tenan. Ibadah di bisnis no. Lalu kula niku ulama sing paling seneng muji salat. Ora ketakoki tiyang Gus gak kaji ya kaji kapan-kapan ya kaji. Aku mesti kaji kapan-kapan. Tapi aku kampanye salat. Aku tak angen-angen sing kurang kena di bisnis kok salat. Zakat itu bisnis no. Panitia zakat itu rese-rese itu. Haji meneh karuan duit gede mulai kasus catering sampai UNH plus sampai paspor hijau, paspor coklat, boh. Lah takoki bahasa persebo mulai zaman NU gawe kajian mualim Mbah Riyen ya. Kasus betul. Ya mualim kasus ka. Nggih mboten, kasus mboten ya mualim. Enggak ada lagi kasus. Berarti di silsilah
Bisnis to kaji. Padahal mulai zaman Rasulullah sampai Sayyidina Umar sampai Imam Ghazali saking wedine mbek haji nak dawuh omah Mekah itu sampai duwe lawang. Omah Mekah wajib diteras. Sayyidina Umar zaman jadi khalifah wajibno omah di seputar Mekah wajib diteras dan tidak boleh punya pintu. Fa innaha baitullah. Mergo kawasan Mekah baitullah ben wong setiap saat iso berteduh ning sekeliling Mekah. Saiki kabeh omah dikontrakno, kabeh maktab dikontrakno, pinggire Mekah hotel. Intine wis ngerti sing kaji akeh, hotel yo berjamu, randa ironi sing duwe meneh wong Amerika, wong Eropa. Ora entek ngamen nggih mboten. Wong ora kabeh. Lah hotel ning Amerika jenenge ning Arab Saudi semarang mewah Hilton Hotel Hyatt. Hotel kuwi ya serikat-serikat hotel Amerika wong ora kabeh dah Hilton sampai Hyatt hotel to. Padahal riyen saking Umar fanatik bangun desain omah ning pinggir Mekah wae dipandu. Mergo kuwatir ana bangunan sing gak familiar kanggo tamune Allah. Sayyidina Ali nggih ngoten. Kabeh dalan-dalan kono ngekeki sumur setiap saat ana sikoyatal haji wa imaratal Masjidil Haram. Betul. Saya mulai kateri bisnis, persinggahan bisnis, mantap bisnis. Lho bimbingan kaji jare wong tugasi kiai iku jare bener kaji sing ra bener. Engko kabeh iya ya bisnis. Ihram ya ora haram, tapi ora usah muni lah. Padahal pangeran meleno haji mulai kasus ya mualim sampai menteri agama mlebu penjara mergo haji iku peringatan kok pangeran. Itu betapa riskannya ibadah nek wis dipikir secara bisnis. Ngono ku ngeri haji ngeri. Zakat ki nguri. Lan ibadah zaman akhir gak ada salat. Wis sama nak kaji ya kaji, sing penting dhuwit ya kaji. Ya ning kono iso kembek pangeran Masjid Haram sing apik kaji. Tapi wis niati takor bilawah, rasa niat kaji soal takor bilawah. Titik. Wong zaman Nabi Ibrahim ngongkon kaji yo ben wong salat ngono. Asli haji itu kanggo salat. Ya, mulane ulama sering masukno haji ning salat. Pertama Nabi Ibrahim dene Rabbana liyuqimus sholat faj'al afidatan minan nasi tahwi lahim. Jadi pertama Nabi Ibrahim nyari antok haji Rabbana liyuqimus sholat agar mereka bisa sholat. Nabi Muhammad ki ngoten. Nabi Muhammad itu nganti kesem-sem kaji ku mbok kepengin sholat di Masjid Haram. Mergo sholat di Masjid Haram ku kaya alfi sholatin fi ghairiha. Jadi intinya sing dipuji-puji pas haji ya sholat. Tapi kita itu wong-wong sing imane pas-pasan kena hijab. Semangat haji mergo keren. Kastane kan terus naik kelas lho. Naik haji cara togo-togo kan hebat. Pak Haji mesti untuk penghormatan yang berbeda. Jelas dijaga di duit di kasta. Sampai ada jamiatul hujat. Ora ana jamiatul musolli. Sing ana jamiatul hujat. Terus kok di kasta dhewe. Kaya wong Islam ndekne tok gruduk frajul. Wong Islam sing salat, wong Islam sing saleh-saleh ikhlas ya wong gara-gara ra kelar kaji ra melok jamiatul apa hujat iki. Ngono ora jajan ke bangsa Indonesia. Terus cerita nak mas pertemuan bercerita apa alam sing jelas menteri kaji sing penjara iku sing perlu delek iku. Di penjara ya kasus haji. Memang kita nak di duit ya haji, wayah haji ya haji. Tapi kita harus sadar inti ibadah itu ikhlas. Yang kita kampanyekan ya harus ikhlas itu. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud din. Kita harus kampanye. Jangan sampai kita katut wong awam terjebak masalah-masalah sing dadekno hijab kita ning Allah. Misalnya bareng wis sugih berkedua nek ora kaji ra enak wong sugih ora kaji. Bareng kaji ning kono ngono mikir blojo. Mas berko Mekah ora blojo sajadah gak blojo kurma sawangane urung kok Mekah blonjo pikirane. Dadi kajine mergo wedi omongane tangga. Mbok ning kono blonjo ya demi omongane tangga. Ayo minal tangga ilal tangga. Wis pangeran mbok jakok ning ndi. Artinya kita harus latihan terus, latihan ikhlas. Bahwa kita haji ya ikhlas, kita sholat ya ikhlas, zakat. Itu harus dikampanyekan. Lah kula nak teng narukan teng desa kula ora sering kan ngelepas haji. Dan kula piyambak dening haji. Nggih kula nang lepas ki ngoten nggih jujur kula pidato kula baku mong. Haji niku ibadah. Terus unggule haji ya mergi ibadah. Ibadah ora artine nek ikhlas.
Berhubung unggule haji ku ibadah, sing salat ya unggul, mergo sing nglakoni ibadah. Sing wong fakir sabar ya unggul, ridho mek kodok koder ya ibadah. Sing ditakdir fakir yatim sabar ku ya ibadah. Sebab itu mboten enten kastane haji luwih dhuwur timbang sing mboten haji. Ku haji ku hebat ya pergi ibadah. Lah nek masalah ibadah, sing salat ki ibadah, sing sabar rimo kodok koder ki ibadah, kiai mulang ki ibadah. Mbok sing ape kajing gremeng ora urusan. So, aku mau kon ngelem terus dualil al hajjul mabrur salahu jazaa'un ilal jannah. Lah ora usah kaji sing mabrur, salat sing apik ra jazaa'u napa jan? Apa padha. Lah nek masalah apik walese swarga, birrul walidain apik walese swarga, salat apik walese swarga. Ngucap la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu ya dakhalal jannah. Lha hadis sing wis dipek BRI. Oh. BRI hadis sak pirang-pirang mangkola la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu ya dakhalal. Tapi hadis itu hadis gratis. Orang ngasih lo duit, hadis tapi orang ngasih lo duit. Tapi nak al hajjul mabrur. Laisa lahu jazaa'un ilal jannah BRI di kepentingan. Mulane dipuasang dia gede. Bodoh-bodoh hadis Nabi wis sido dipasang sido ora. Mergo ana hadis kering ana hadis basah. Nah, suwe-suwe hadis Nabi ra kok departemen. Iki departemen kering, iki departemen apa? Basah. Oh, gento-gento di ben-ben lodok. Mulane kudu ana ulama kaya aku, uraan. Men mare tuman wong-wong kok. Lho kula kan saniki ngoten, kula kaji kuat kula. Ya kaji kapan-kapan kaji. Tapi yo tak niat ya, tak kampanye salat sih. Nek wong salate bener tak kon kaji. Ku saiki wis masyaallah, wong haji salate ora bener. Sesucine lho rong ben. Kita harus benahi ulang bahwa haji ku unggul karena ibadah. Lah nek ngono, ibadah apa ya ape. Sing wis diceritire ora usah ndonga haji. Ya Allah kula jenengan takdir melarat, paring ana ridho mek kodok kodare jenengan. Sehingga kita mlebu swarga liwat jalur fikir. Ora usah liwat jalur al-hajjul mabrur. Lha mlebu swarga kan jalure akeh. Nabi piyambak Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa khsurni ma'a jumratil masakin. Kaya kula jalure wong alim. Sampeyan mlebu swarga liwat jalur ngalim kok repot. Kula jenengan mesti terkaji ora mlebu swarga liwat jalur liya. Wis cepet jalur BRI. Masalah dakhalal jannah hadis tentang itu pirang-pirang mangkola la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu ya dakhalal jannah. Tapi mbok al hajjul mabrur iso dadi sepaduk iso populer terus. Ya mergo mau itu bahasa. Hadis-hadis ini hadis napa? Bahasa. Nah ini peringatan kenapa ada menteri kok masuk penjara. Lho nak masuk penjara mergo nyabu ta narkoba ta selingkuh si macem. Masuk penjara kok sebab kaji. Itu warning, peringatan, lampu merah. Betapa kaji dientang-enteng mau jadi urusan bisnis. Mana sih haji ya haji lah. Saya haji wajib ya saya. Tapi sampai nak haji kudu ngoten nak perpisahan. Kiai ini kudu wani pidato kayak kula. Bahwa haji itu hebat ya beribadah. Ibadah itu hebat ya nak ikhlas. Lah anak unggulnya haji karena ibadah mboten haji tok. Salat ya ibadah, birrul walidain ya ibadah, sabar mek kodok-kodar ya napa? Ibadah, qanaah ibadah, ngaji jalalan ibadah. Nah ibadah sing ngelah kabeh walese swarga. Cek sing haji, cek sing ora haji. Emput. Oleh PD pidato ben ra payu Allah. Sementing. Nah, daripada aku promosi kaji sing untungno BRI, kula tebo aku PD mawon. Lah santri kula sing teng Yogyakarta to pundi aku aji kuwatas ngaji pimpinan. Ora ana sing wani ngaturi kula. Lah dia wah, iki mari PKJ kawane ngaturi kesuwen. Lah perkara nek kok aku urung tau diundang santri iku perkara kon beneri salat takon mari carane salat. Ora diundang tasakuran kaji. Niku ora usah aku sing gelem teko sakake. Kita ini kan pada satu zaman sing wong wis salah kaprah. Kalau kaji itu ibadah, sholat ya ibadah. Apa pernah ada kiai diundang umatnya kon beneri sholatnya?
Utawa tasyakuran anakku iso sholat. Padahal sholat itu ibadah sing kaya apa terhormatnya. Pangeran itu sering gak nyebut kaji, gak nyebut zakat. Tapi nak nyifati mukminin gak iso gak nyebut sholat. Mulai surat Baqarah sampai Falak bin Nas. Itu nyifati mukminin itu ninggal haji biasa. Tapi nak ninggal sholat ora tahu. Nggih betul. Quran itu apa hudan? Alif lam mim dzalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Lan marzaqna ora ono haji ora disebut. Bolak-balik Quran yang bercerita mukminin siapa? Ya alladzina yuqimunas shalah. Mulane saka gurune Islam itu salat, as-salat imaduddin. Tapi nasib salat sial iku mau. Ora tau ana tasyakuran wong iso salat. Ya ora tau kiai diundang kon salat. Mane kula gawe jamiah teng Yogyakarta temu di tak arani Dirasatul Quran wa salat itu perkarane hanya aku tak niati kampanye salat. Tapi cobane yo gede. Kula berkali-kali ditawani wong kaji, mumpun nganti bosen jawab. Wah, itu coba sih. Maksudnya aku terus kampanye. So, kapan-kapan ya kaji. Mesti kaji kapan. Tapi mesti harus ada ulama yang sesuai urutan itu harus ada. Urutannya Islam piye wae sok syahadat terus sholat. Tapi saiki ulama-ulama katut menculot haji. Bar syahadat salate rung bener dikon kaji. Hanya karena secara hazun nafsi kan prospek nak umatnya dikon kaji. Mbak hitung misalnya berangkatnya ngaturi beliau, mulia ngaturi beliau. Itu cara bisnis ya. Oh, ibu ada sing kiai sing kurang ajar nak kaji umatnya titipi rokok bejamu barang ya. Kon ngedolo ning Arab Saudi ya, ora karu-karuan. Nggak, artinya harus adil lah. Kalau haji bisa diseriusi kayak itu, buat sholat juga begitu. Ya kita tetap senang haji, tapi harus adil. Sholat juga harus mendapat perlakuan yang sama. Sampai nak raih sholat, di warai aku tak warai. Sholat sing bener. Yang orang ya adil. Dari ngaturi Gus carane sholat sing bener. Nak kapan-kapan ke suge kaji ngaturi lah adil. Sholat rata diaturi di pas haji loh. Diaturi. Darah ini mokong Allah. Ben orang sing mokong barang. Gak ngono mari dunia ajur-ajuran. Aku kalau pede mawon, aku berkali-kali deh diundang lepas haji, teng naruhan teng kawasan kulon. Ini kulon nabi pidato lebih bagus. Haji itu saya, merti ibadah. Saya ini haji, merti ibadah, bukan kaji tok. Sholat ya ibadah, birrul walidin. Mana kajian Nabi ditakoi ayul Islami khairan ya Rasulullah, Islam sing sae pundi. Nabi kadang jawab as-sholat limikotiha, ya nak sholat tepat waktu. Kadang jawab Nabi tut imutoam. Salat Islam sing apik ya Islam sing duwe sosial, yaiku sering ngekeki mangan wong sing kelaparan. Islam iku napa? Falak tahamal aqobah. Wa ma adraka napa? Mal aqobah fakku raqabah au it'amun fi yaumin dimas. Islam iku piye ya? Islam iku wong sing berhasil menaiki dagian Islam iku apa wae? Kowe kudu duwe mental merdekakno budak lan duwe mental ngekeki mangan wong kelaparan. Yatiman damat roba, miskinan damat roba, terutama kerabat. Ya tapi BRI dalil itu kan gak di kepentingan deh. Kiai dalil itu ya di kepentingan. Biro KPIH aja dalil itu. Mestinya orang-orang yang berkutat neng kemasyarakatan sosial, misalnya ono wong di sawah hobo, duwe pabrik akeh, terus senengane nampung pekerja miskin, senengane nyafaati pengangguran itu harus kita beri hormat. Mergo iku mlebu ning awit amun fi yaumin dimas. Paham ya? Jadi jamaah sini ampun salah paham. Saya tetap mendukung haji. Sampai nek mampu ya wajib haji. Tapi haji itu ibadah sing nomor 5. Salatem bener isik, mental medhetem bener isik. Dua khil drengki ilangno. Lah kok terus kaji. Nah kaji tasakuran ning ngundang iku wae. Ngundang mung salat-salat iku. Berhubung kula ya salat tapi kaji. Lah kowe saiki iki salat tok ora usah kaji. Kula nate guyon ngeten. Lah aku ora tau kaji lah, kajiku jek sering timbang kowe. Lah piye Gus? Lah aku kan melarat. Nah melarat itu jare malah kajine enak. Jumatane wis kaji. Berarti melarat malah sering kaji to. Selagine jek melarat Jumatane dihukumi kaji. Berarti lu sering lho kajine wong melarat timbang sing kaji sudah. Mergo selagi dengan status melarate berarti tiap Jumatane dianggap haji.
Nak ngono ra enak melarat jomblo ora ro. Jelas. Jare dari tiap-tiap wong khutbah ngoten, jare Jumat Sayyidul Ayyam wa Hijul Fuqara. Berarti selagi kue cek melarat lan masakin, Jumatan dikukumi haji. Tapi kok kaji kok ngenteni miskin ketemu. Jadi kurang meluruskan saja gitu. Betapa ibadah itu banyak. Di antara ibadah itu haji. Tapi sampai rasa dewa-dewa orang haji terus ngenes, terus marat ngenes. Oh marat-marat tak saat ya, ngerana ngomong haji, wah udah nggak nongkok nongkono celuk ya. Iya kan, cara aku marat ibadahnya rasa kaji itu, baik kodok, kodar. Celuk bengak nih orang ngerameni Mekah. Lah apa nak melarat terus kira ibadah? Apa kan arah haji terus gak ibadah? Sing bener ora usah ngono nak haji ya ciliki kancane. Dewa ora dadi kaji mabrur ya wis dolakno dadi wong fakir sing mabrur. Paham ya, abi dongane dadi wong fakir sing mabrur. Lah kok sesama mabrur padha-padha mlebu swarga. Mun mulai saiki kudu dadi syariat. Dadi nek sing haji donga kula dongane dadi kaji mabrur nggih kula nggih dongane dadi fakir sing mabrur. Fakir mabrur kuwi sing ora berontak, sing ora nyolong, ora toma. Ya fakir sing rido mek kodok kodare pangeran. Amin. Jadi saiki akhirnya kan padha wis muga-muga padha mabrure. Kan keren to. Akhirnya terus muga-muga padha mabrure. Sing fakir ya mabrur, sing kaji ngene apa? Mabrur ngalime ngalim mabrur. Padha enak. Enggak seneng swarga bareng-bareng, kelompok mabrur. Selesai. Kudu mari. Aku sebenarnya kaji orang udang gue, tuan. Mulai mau haji lagi, mau senang ketemu ya, makamnya Nabi Muhammad, ziarah Sayyidah Nabi Ibrahim. Pokoknya hal-hal sing cara pangeran itu apik. Mau kaji ini Indonesia keren-kerenan. Daerah Indramayu fatal meneh biaya haji bigo tasakurane wae napa? Tasakurane. Munung daerah putih-putih ngoten. Haji wae mau 30 juta. Iku rata-rata wis 10.5 dianggara ben apa? Tasakuran. Ya memang kita harus haji. Bagi yang mampu harus haji. Tapi sampean kudu sadar. Mulane haji ku ibadah sing nglahirno kasta. Nglahirno kelas sosial. Mulane Kanjeng Nabi pinter, setiap kafaroh haji ku bentuke it'am ta'am. Ngekeki pakanan wong melarat. Mulane semal yaktu tafasahum wal yufunu dirahum wal yatawafu bil baitil. Tengok terusane nggih ngoten wa atimul qali awal mu'tar. Kowe nak haji kudu ngekeki mangan wong sing njaluk-njaluk lan wong sing malu njaluk. Wa atimul qali awal mu'tar. Kok setiap pelanggaran kon bayar dam itu bayar wedhus utawa bayar wedhus ujung-ujunge ben nyafaati wong miskin. Tiap bentuk pelanggaran haji kon bayar dam. Mergo ben ngelingno wong melarat. Paham ya? Itu ibadah haji. Jadi ibadah sing awal itu didedikasikan kanggo ngeling-eling wong melarat. Tapi tahu-tahu zaman akhir ibadah haji malah ibadah kasta. Kalau jadi kelas tertentu. Wah ngeri. Mana saya ini dieling nomale. Kalau sebagai wong sing ngerti ngaji tak eling nomale. Ibadah haji, sholat kabeh tetap kita wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlishina lahud din hunafa wa yuqimus shalah. Jadi kabeh ibadah kudu dasare ikhlas, hanif demi pangeran. Paham nggih? Mun kula terusno. Wala tamnun tastakfiru. Wala tamnun lan aja ngekeki sira. Kowe aja geman ngekeki wong tastakfiru krana arep-arep akeh sira. Ngekeki wong tapi tujuane bentuk luwih akeh. Jadi ngekeki tapi perhitungannya bisnis. Dirafi kelan rofa halun hal. Ela tu'ti syai'an litatluba aktsara minhu. La tu'ti tegese aja ngekeki sira syai'an ing perkara. Litatluba supaya goleki sira aksara ing barang luwih akeh minhu tinimbang syai'. Wa dautawi ki khosun tertentu bi kelan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bandar narkoba ora wis bajingan.
Wong badar narkoba bajingan ta bajingan. Lha kok pengen kok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar. Yo kepengin entuk narkoba ya lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong penggaweane yo garong. Padahal duwike kok garongan. Lucu. Tapi pas kepengin transaksi sabu-sabu lewat nopo? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal itu transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Nah itu lucu tuh. Mulane wong kok ambek kelompok dhewe ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit sik kok lagi digo transaksi. Saiki misale kowe duwe wong sugih, duwe klambi 20 pasang. Terus ngekeki wong kere loro dari bojom, Pak Esrop kok kei loro. Lho kowe di 10 kowe Esrop. Justru kok kalongi loro malah ra Esrop. Paham? Kok malah ngekeki loro wis diarani Esrop. Utek nek elek iku cara berpikir ya elek. Jadi berpikir 200.000 itu yang kita hitam itu saya, kita. Dengan tidak ingin ya tetap jajan, ya kata-kata gitu. Ya akhirnya anak-anak itu paham. Oh maksudnya bapak itu nolong ya sudah. Paham ya. Terus ini ben sampean ngerti. Kesalahan model khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo khawarij kudu diperang. Nah, zaman Sayyidina Ali niki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, pas dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan apa Hizbullah. Ora cerita kula. Lah yo lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Kok wong kon nembak wong sing maca apa? Yasin. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bukut pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus nopo? Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake dibueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Quran. Jadi Sayyidina Ali Quran, lha ya Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Quran wis ra iso ngomong, sing iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nanti kakuati dinalin nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Pada amir-amir ini mbok putusno, mbok statusno dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan. Lha kok pengen kok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar. Yo kepengin entuk narkoba lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong penggaweane yo garong. Padahal duwike kok garongan. Lucu. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing digo transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Nah, lucu tuh. Mulane wong kok ambek kelompok dhewe ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit sik kok lagi digo transaksi. Kalau baleni malih iki.
Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi, ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap, yaitu agama. Zalika dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika kanjeng Nabi darani agama iku apa nabi sing ditontono gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu bodol ning pasar mbok napakon anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alaisa wa du'a fi haramin akana lahu wisr." Wong ngumpuli bojone ya bagian dari agama. Karena dengan demikian umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak asal bojone dikumpuli mau kena dirapakno lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane kanjeng Nabi ngendikan bojo tidak ra gelem dari Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham, jadi ku nglanggar hak asasi manusia. Repot, goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli ku artine perlawanan prostitusi. Wong larang nek wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikai ora kelayaban, paham ya? Dan itu menolong agama. Mulai kali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Paham? Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Sekuler wajar orang. Oh, ini rapati roh. Nah, ninggal jiro ibadah bareng rapati roh yo. Lah ngono kadang ngomong yo ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno. Padha dene. Oh, menastagfirullah ora ora karepe. Wong filosofi Nabi nek ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa Nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil asbak? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mana pulau mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar. Mes tiap hari. Pertama kalau nyai teng naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh dan mergo biasa kiai-kiai fikih nak darane pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok ya wong alim ya aneh. Wati. Saane-aneh ku ngalim di pasar aneh kuwe wong goblok kok nyual apa? Iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artinya bener itu, wong-wong sing janggal itu kan ra mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyoal wong napa? Takoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menira roh bar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyoal wong. Mestine nek wani nyoal ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus semua. Nah aku itu orang ngalim mbek aku level ya nah ora tak arani aneh. Dadi wong ngalim ngloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyual aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi mur'ad harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah mur'ad. Lu ayatnya sorry, kecuali enggak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswad terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas, karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari kanjeng Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, goyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, hal taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama.
Mencarikan nafkah juga. Nah, ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Kok sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangkem-cangkem ya sedang beragama. Paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Supir taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lain Nabi dawuh tolakul halal fardhatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngono iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya makhluk tok. Makane dari Ibnu Umar ya rahum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar kok diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ora tok gulune, berarti benar-benar kok diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin dzi masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimanan. Fakku raqaba merdeka budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa? Miskinan. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah makban. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran diwaca Khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing nerangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham ya? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng. Wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan celek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham ya? Ulamae lho iki. Paham iki ulamae lho kula bolak-balik. Nek ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham nggih? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunnah. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Aku lagi sering nonton sit buangku nih. Aku ibadah mulai sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangunnya gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau nu bisa ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng amal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memangnya begitu. Kita jangan sama Khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho bapak kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 terang lakoni, akhirnya dapat apa-apa tetep. Jadi kiai sing saiki eksis barokah ku piye lha iku. Lho enggak. Umpama dadi tradisi tiap kiai duwise mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe kiai kok ora. Kiai opo iki ora. Paham? Berhubung ana sing nyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal foto butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali ya, kados pikir kula niku Tasu'a Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Kene kiai ini nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedung sangan, rong piring teh. Urip-uripe ana wae disaut. Tangga-tangga mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan rai donya, dadi aman. Oh, kok ora poso, iku mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi tidak ana tamu dekne ra poso informa. Bar iki biasa ramangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung
Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini yang perlu kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha 'alal mu'minin. Niki rumono masalah paham niki. Niki tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat 'alal kafirin diterapno 'alal mu'minin. Niki rumono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampean ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumnya mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggo kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek nggo kitab gak percaya mbek pendapate dhewe. Nak ngomong sepane ra karuan jebule ngomong mbek pendapate dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Coba berdasar pendapatnya deh. Nah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij, Ali bin Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku juga ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM yo Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam yo apa? Ah, finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngerti takoki tiyang. Gus wa mayatul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni umum ben mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi cetakana rene mbak aku. Maksudnya pangeran piye wae pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Tapi pangeran ayat sak Quran 30 juz ayat iku tok. Nah, semari mari bingung kok dibaca sak ayat. Lah aku macaku 30 juz. Nah, pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab pangeran misalnya Kanjeng Nabi sering jawab. Misalnya waman saraka waman zina finnar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko la ilaha wa dakhalal. Dan misalnya kita diaken mah bingung. Lah sing zina ya sing ora la ilaha illallah apa sing. Paham ya? Sing zina ya sing ora. Lah cara nek kabar iki golek pasal. Tinggal pasal mana yang dipakai. Lah nek pasal sing diko mangko la ilaha illallah dakhalal jannah ya wa in zana wa in zana. Lah pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala triku tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki. Lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong piye? Lah terus piye? Kan wae sing ngomong pangeran tak ono pangeran. Lah carane piye? Berarti kira pati para pangeran. Cara hubungan dengan pangeran ora roh kok nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan dengan pangeran ora roh kok nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi dalam hal ini. Kula nu rapati seneng jarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi atau darani syirik mesti kriminal.
Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Ya iku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek muni la ilaha mbok aja dihukumi syirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan vonis syirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir itu nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar syirik. Bagaimana orang divonis syirik sementara sing dilapatno kalimat tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimat tauhid, kok dilakoni syirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat ala kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko. Ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe seneng. Jare mboke israf. Ya karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai diswani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiai ini lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh. Tak antek dudaku bukan tuan kiaimu. Lho kula dadi kiai gitu. Kula nek anggere diswani santri melarat go akeh tak apa. Combelku ya lomo tapi keliru. Lah ora, kiai ini seneng ae soalé gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo ku es. Lagi ini nopo ya serap gula sakit untuk 5 kilo tompo meneh ya. Lah takono santri kula niku nek tuan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal tak eling. Nek men sedekah nek eling kiai kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wiling kan nang kiai ku apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keteringan sawangane kiai ora agama. Sawangane kiai ora apa? Agama. Ya ayo nomor ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung tindak. Saya kira ana ora anane proposal iku. Tapi kudu langsung teh, ben ora ruwet. Ada ranang teh malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi kowe ora oleh akeh-akeh mari napa? Israf. Mari napa? Israf. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini sharihul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang. Muawiyah juga sudah dianggap finnar kabeh. Dene gak sadar monis wong mukmin finnar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek ora tepak sing ngomong sing kafir. Dadi 50-50. Dadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak ora tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbok iku tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina roket, nak tepak ya roken kudu dikhat. Nak ora tepak aku kena Abdul Qadir. Gak ono pilihan, mbok iku tok. Paham ya? Mulane kula nak nuduhke ora jelas iku ora ono kisabe. Lah ora ono apa? Ora ono kisab. Nek Mustafa wong piye ya Islam kok kita. Ora ono kisabe. Paham ya? Kesalahan-kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alalmu. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan kok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Kok gam yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya kode Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 dina. Paham ya? Wong kamar itu neng-nengan. Ulah kudino tak SMS ke arena nopo mutamar. Mulai doakan sampai pokoke siapku kena.
Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi ini wong sing kula kenal kabeh. Tunggal guru kula, tunggal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ora ana apa-apa donya ngene iki. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kuffar faja'aluha lil alal mukminin, itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kuffar tuh, yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu, udah bisa begitu. Wong wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nanti guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa jenengan guyu ceria?" "Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran." Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan jadi jagongan jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane dhekne yo fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sebenarnya ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mukmina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu, juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa udah mati pasalnya kan. Paham ya? Mana tak omongin kancaku lah, iya itu masalah iki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 itu mau sakmene. Ngono nek HP polisi sakmene ora golek pasal orang tuane. Quran 30 itu pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa Gus? Pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik, ora pusing. Lah ini pasal akeh. Kenapa? Paham ya? Tapi ya enak lah. Ya artinya gue nak memahami Quran itu ya sadar. Wong ning kepolisian ngono-ngono, mulai ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantaba gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantaba gitu. Nah, saya misalnya uang melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Nah, tapi pangeran kan gak polisi, toh. Masalahnya kan tetap mesti bener, paham? Artinya sampai ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu, nggak usah melok apa? Nebak, nggak jadi khawatir, nggak jadi apa? Mana sing enak nganggo bentuk masdar, ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina kancamane neraka. Berarti wong iku ahli neraka, ora muni wong iku kok zina kancamane neraka. Lah nek wong iku piye Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok lele-lele luwih barang repot kon ngukumi. Lah nek iki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko lele ada salat dan lah sing zina kok lele luwih. Nah malaikat agak diajari pengiran dia pusing dong ngukumi lah. Orang yang sama punya status beda. Pokoknya bodoh ke wong iku. Sing tahlilan iku sing zina repot. Motor lain apa tahlilan? Ya biasa tahlilan wong iku nak tahlilan yang muni la ilaha illallah. Bari ku gedak-gedak ning ikhlas repot to. Ya ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Paham ini ben sampean ngertos ya. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, ben kono. Lah kira sampe lah. Kalau
Mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham ya? Ya karena pangeran kok takokno Gusti kula kena pasal opo. Misalnya wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Terserah pangeran. Paham ya? Wong ora betane ngomah, senengane sowan kiai. Kiai iki GR bangsane seneng kiai. Dibule wong nganggur menghindari istri. Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.